dadi agen. Mek kur dadi agen. Mas, aku mek loro. iya iki. Agen kok gelmo. Heh. Agen kok germo tinggalmu. Maksudnya ya Agen golekne wong-wong lho. wong iki nek wis dianggep bapak, nah kuwi kon bupak. Iya, iya. Nek wis dianggep kuwi mbak, ya kon tambah. Iya, iya. Nek wis ditimbali bapak kuwi piye-piye kudu iso nampa. Ngono lho. Ngene iki awake dhewe lak minangka dadi. Anu le, aku ngene lho, gimana nak sik sak gebong to. Nggih. Tapi kan dikekne aku gitu, balekne ning saen neh. Kok jenengan kula kadung salaman bablas kok iso. Tak kira batinku alhamdulillah membantu kelancaran perekonomian. Tapi Pak Heru harus taten dong. Boten Bisi aku kok. Pripun ta? Anu, tatene karo Elisa Yunti. Kali taten Pak aku ndang ngene. Mari ngono, sampean ngarep taten apa demen? Aku sing tak demeni wong wedok sing kaya taten iki ngono. Mangemek sampean to. Pak Mongi, aja percaya. Lah piye? Sing batin ki asli dalange dhewe. Ning ngono lho matur nuwun. Aku yakin, aku karo Pak Heru Toro ki wis plek nun sewu. Oh sudah hafal. Sudah apa? Lek Pak Heru Toro ki nun sewu, itu jiwanya itu nun sewu. Bakal nresnani sak kabeh. Wong wedok kabeh ditresnani, Tidak wong lanang kabeh membeda-bedakan. ditresnani, ora beda itu siji lan sijine. Betul. Tapi lek ngomongnya spesifik secara wanita secara spesifik, wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau wis dicekel nangmu to? Heeh. Sis, engko langsung tayammu. Bahasane kaya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum Langsung pedu. Langsung kebu. Kok iso mbok kon tayamum. Apa ta? Kok aja galak-galak lho. Kangen aku. Aku lama tidak jumpa nak ya aja galak-galak. Aku iki kangen karo awakmu. Kangen ya nek kangen aja galak to, Mas. Asli aku. Golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Nih. Ngerti bojomu? Pendampingku ini luar biasa. Bedo. Beto. Kelas bedo Jelasan kelas. Dek, jelasan Dek. Kelas bedo mendino yo pilates ngono. Ngono lho bedo. Pilates. Pilates yo apa? Kuwi sejenis olahraga lho. Olahraga. Dewe olahragane main push up tok ya, Mas ya? Jero. Tok. Elisa jangan ditomongane kaya siji lho. Bisa ndropo. Jangan omahmu ndi omahmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar pulau. Nggih. Oh, dari luar Oke. ke. Bojo kula menika luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa opo? menika termasuk Pluto lho. Jadi Uang ki nek nuwun sewu tanggung jawab yo tanggung jawab. Iya. Pangapunten lho Mas Gondrong. Nggih. Janipun kula nggih pengin nyontok kados Pak Heru ngeten iki. Sembodo. Yen weh-weh. Ketone kok uyar-uyur kene Iki ngedol sembako ki lho. Ya, bagian sembako. Ya mending Pak Heru nanggap wis ngedol sembako lah sampeyan iki ditangkap ora ngedol sembako. ngene. Iki malah beneran. anu, Kaya aku persis sik bodo aku yo ngene. Lho, Allah. Alah. Pak Heru Toro ki yo lek arep riyo kuwi ngedol sembako. Sampeyan lek arep riyo mesti kedu masalah. Awak kos kakimu jempolane jebol kok iso dadak. Ngomongke. Niki Pak, yo Gus ampun. Anu, Pak, anu plus tunggal ya, plus tunggal mau. Lah, kowe iki jare wis sukses. Wong dek iki yo buka jajan ning Wih. omahmu lho kok. Wis sukses aku kok. Sukses Pak. Niki alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng karo omah buka dasar jajan barang. Jajan gundulmu. Dodol kolak barang Pak. Ngono. Dodol kolak gundulmu aku iki golek tajil tak dol neh ngono lho. Tak kira kene dodol. Golek tajil mubeng terus tak dol neh Lah iya. karo omah. Tapi motor muntek kan. Alhamdulillah aku sekmu begitu poso iki ya, Heeh. jual beli aku. Jual beli kendaraan. Iya, jadi ngedol motor, tuku beras, aku sekmu sing Oh alah lah kuwi Poso. jenenge ngirit nek kowe. Tapi ora tau omahku sekmu. Ah, iki omahe, Nduk. Ode. Kok nek mampir pangkling sampean. Wis dicet apik, Mas. Ya, Omah iki dicet, gak nyapa mbok cet kan? arepe tak do. Tak kira nek arepe boto mbok Foto nyanyi. dulu tak do apa-apa. Pak Heru itu adalah pemimpin yang luar biasa. Niku wis Luar biasa. Oke, kula pangapunten. Senasa piyainya gerah, tapi masih ada semangat yang tinggi Betul. untuk berbaur dengan masyarakat. Ya. Inilah bukti Bapak Heru yang biarpun tidak menjadi pejabat, tapi selalu cinta kepada masyarakat. Bungane enek, Mas. Nggih, pripun? Sang cucu sing diulang tahun pada hari ini Nggih. kan ulang tahun kelima. Nggih, nggih. Iku iso kaya Simbai. Amin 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 amin. Kula dibopong dindet muga-muga saged napa nggih Pak, tongkat estafetipun ada. Ngoten.
ora luput saka kekudanganipun. udangan, ora mlutut saka gendongan. Nggih. Beda ora cak gluduk gluduk iki. Dipun Gluduke apa anu nurun bapake blas ora. lho. Panjenengan sing pirsa to, Mas? Lek mari mesti maido kancane. Mbok eling lek gering ngono kae. Mak nyuku guru nge. Sopo lho? Sampean lho. Ayo tok aku. Kula diaturke apa, Mbak? Jenengan sama Bapak. Ayo. Mbak Tatin. Poso saya gudi ngene. Lah, poso ta bendino mangan bengi lho Mas, dadine bar maem turu mangan Loh, turu. saya enggak mangan sego ya, Om ya. Mangan bengi ya, ya. Tak ceritani kata dokter, wong iki ora oleh mangan bengi. Lah Terus? napa? Mangan bengi rokok itu tidak boleh. Makan itu yang baik pagi sedikit ya, sarapan titik, Terus? jam 10, 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja mangan. Rungokno omongane sing bar loro iki ngono kuwi dadi. Lek aku sehat kok bengi mangan ra apa-apa aku ya. Iki ngawur ae. Masun ki alhamdulillah sawise dipun paringi tausiah para Gus-gus mari. Paune perokok berat lho. Iya. Masun iki perokok berat begitu dikon donga, saiki mandek, Mas. Mandek sing mau wisan. Dongane tetep mandek, rokoke terus. Ayo. Tin. Ya. Weh, alhamdulillah. Loh, Bapak itu lho. Oh, iya. Pak Heru, Bandul Pak Heru. Tanggapan begini disambutku jajan lho pos Rioyo. Kowe iki ora Hei, ngono. matur nuwun marang aku. Lho sing nanggap Pak Heru matur suwun sampean lho. Lah ya sing nulungi duit aku. Tapi kan saka pundi pusate? Lho, kok Pak Heru tak Lah, nggih. zaman corona biyen kae duwite stantekne. Iki sing bayare aku dhewe kowe ngono to. Entek e. Dadi matur nuwun marang aku. Wis entek. Wis entek ya. Kowe iki apa ora ngerti to? Doma ki wis entek kenden. Sangke iki wis apik iso balik kabeh. Iki ana sing rung balik. Apa? Gayane sing sebelahke sik kadul rung iso nebus. Kira rung iso nebus mergo kae kejebak corona. Gager ndasi. Kok kuwi kena gaya nyeran utut to. Kok iso aku gadene gayur iki lho. Mulai asmanipun Bapak Heru. Bapak Heru itu ada 4 abjad. Dikira awake dhewe apa tadi? Ya, Bapak Heru. H. Aku. E. Sampean. R. Yutatin. U-nya terakhir Elisa. Ayo, Per huruf. Oh, iki no. Ngoten. Adil to, Pak? He, ndak he. Ha! Ha, Pak. Dalam sisi rangkungane kok jero dalam kopol sisi. Ha. Yo kali ha 4 abjad. Abjad ki huruf. Rungokno Lah, ndak. he iki suku kata. Yo. Ngekel. Aku tak ngono kon jero jak matane ora mudeng iki karo. Poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis dioleh 4 abjad kan ya per huruf to. Iya. Lah, he iki per suku kata. Lah yo. Ngekel. He. He iki suku kata. Lah abjad ki satu huruf. Ganjingane dhewe. Tamong iki persuku kata. Nggih. Abjad. Yo ngomongi per huruf abjad lho. Kopon. Poso ki ngepos rasa. Lah sampe ngengkel ngene iki aku bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon ati. Wis diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata lho. Lenes Pak Heru. Penting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya, kok nyebek kok. Baru waras kok pegel nih. Sampai ini cilik digedheke gede dinding. Sama sama. Karo Aku cilik digedhekne balik gede nek. maksudnya ki sampean biyen ki dipangku Mas. Dipakai apa pura lah pas sama iki. Iki lho, kula ki Mas ora ngerti karo anu. Ngomong sing cetha lho. Masun biyen ki paling ora ya sik trah saka penjalipun Pak Siswanto Ro. Harto. RM lho iki. Lah iya, RM Bundo. RM Gundul. Bundo. Kamu jadi bakul rumah makan Kondo. Raden Mas Kondo. nah, RM Raden pasti ngomong sapa? RM ki Raden Mas. Rosaan menungso. Wes Wes saiki ha apa? H itu adalah harapan. Nah, ngono lho. H terabjad H ora H. H. Lah Wong tuwa kuwi akeh lupute. luput iki benere ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa akeh laline. Gawane wong tuwa ki telu. Siji kuping kuwi ora krungu, budhe. Sing keloro kuwi Kowe nyapa malah jelasne ngono. Kowe iki jenenge jelasne Kowe ngengkel. Kowe iki ngejlokne aku. Jlokne wis ngengkel lho. iki ben sadar wong tuwa kuwi gawane telu. Siji budhek, loro lali, telu nguyuan.
Kowe kudu ngerti. Ora tanggung yo. Mosok. Mosok. Ya picek lho yo aku. Oh no. Tak jelaske. Hei, ha. Ha itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Karena di Asmane sinten? Heru. Jenenge sapa? R ta. Jenenge sinten? Heru. Heru. Lah kok R? Nah, Lek H langsung R terus urut. oh, berarti E. Nah, E. Enek ene. Ya iya enek ene. Iki sapa sih? Melu nyakok. Kok gak Gampang mesra ta. ngekel iki. Salah. Jen. Kayak kenjikan opo ngono. Ya turi bocahne wis lunas ngene iki lho. Yo. R apa? Ya, ayo. Anu, Are iki dekku ket mau gak disebut kowe. gondrong geding. Wis to rasa mbok gagas. R Ros kok R jeng kowe malah Masih kok R nulari ta Mas kowe sama nulari kan R kowe iki saka tembung ekonomi ekonomi beliau dari tahun ke tahun insyaallah ekor ekonomi Lah. Pedus e nomor piro? bakul nomor Ekor. ekonomi insyaallah beliaunya ekonomi dari tahun ke tahun insyaallah akan lebih melesat dan meningkat. Amin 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 amin. R tatin. Aku R Ora nyongko ora ngira nek aku bakal ditimbali karo Bapak Heru malam hari ini. Alhamdulillah. Elisa. Oh. Kok oci? Oh ya. Kan? Muga-muga untung. Kowe ketoke padha dalange kowe. Tendang dulu tendang. Gandeng Sabar. gandeng iki omongane angel dadi transfer ora. Ben mbok. Tenang dulu, tenang, sabar dulu. Iya. Untungnya gede banget. Untungnya gede banget. Sing gede opo? Untungnya. Untung. Oh, hasilnya. Bati. Aja nyindir iki. Nek iki memang untune gede banget iki. Oh, lek kuwi untune gede selen itu. Nah, beta Tumang Heru. Saiki Sunaryanto per Sukata. Sukata. Su itu adalah supel. Saya tak kowe nggonmu ngendi to, Duk? Tik urutanmu iki genah to ngulang kalih. Ora kesel kok. Endi iki? Ora kesel mbok kon Aku nunggu. gini. Kowe kok lek bingung, aku ning kene. Kowe ning ndur salon ngono ya. Nah, aku malah turute nunggu kali ya. Pripun? Su itu adalah supel. Sapa sok wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. Supel dudu sumpel. Ngake supel. Wah, supel to. Enak balang das lho kok. Gasmu mbok ketut-ketutke. Su niku supel. Aku jane sabar. Kaya melu emosi lho. Su menika supel, Pak. Heeh. Sapa wonge sing ora bedak-bedake umate Gusti Allah, insyaallah Gusti Allah bakal tresnani marang sapadane umat. Lah ya kuwi tegese ora nyumpel. Seneng srawung mboten Ora nyumpeli rezekine wong. Leres. Dadi sumpel. Supel ku. Layak-layakno dagelan ditira kerasan melu kali iki. Narimo. Nrimo ing pandum pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala insyaallah wong lek gelem nrimo insyaallah bersyukure gede ditambahi rezekine. Amin. Oh, amin. Yan. Urutane 1 2 3. Yan. Kowe mau wis sunar Ya. ya. Saiki 1 2 3 berarti kowe meneh Yan. Yan kowe iki lho iki malah kowe. Malah kaya bakul letek gitu. Kowe iki jur mirake wae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu cile menjing. Ciri matamu. Kok Kayak cowok. Yang Yan. Aku mbok tuyano. yang Yan apa? yang. Duk, Dari kata. kowe ngeser sakmene ndak kuat to. Lah, Kluthuk iki lho. Kowe ngeser sak taten iki ndak kuat. Padu Kowe iki kondange kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. sama nih kondang ya kegawa sing nanggap.
Nek sing nganggap ra kondang bener. Dadak nek sing nggak tengok-tengok le mari. Lono nek. Gaceng kan ya. Kok gak iso nyauri. Ian, Tatin ya. Ian itu dari kata semayan. Jadi ini Bapak Heru itu tidak pernah nyemayani wong sing wis tahu diundang. Janjeni. Berarti padha karo berarti sportif lah. Seperti tanggung jawab konsisten. Toh. Tol. Dulu mikir. Kok aku tuh? Toh. Orang gue Elsa. Tolo, mentol, ora mentolo, nek ora mentolo, nek weru wong susah. Dalam. Iya So. bisa lah pakai aja itu. Toh kisah ketembung Soi sogok. Tol. Kok ketemu sogok. Siapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu gitu. Anu kok asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi lho, Duk. Aku ngomong sok. Kowe karo aku. Sonika sedekah, sedekah. kulo marofin sedekah tun. Dadi Bapak Heru tuh niate sedekah. Apa? Iya ta. Kulo Marofin Ora. sedekah. Ngerti lah iki. Aku ndak ngerti kok iso ngono lho. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, iki. Donga Heeh. sing langsung kelakon, langsung diijabahi Gusti Allah donga apa? Ora sih to aku Sing tak takoni. ndak ero aku. Ropo sampean? Ndak ero. Donga apa sing langsung diijabahi Gusti Allah? Apa kuwi? Bisa ora kowe? Ora iso. Bisa ora? Ora ngerti. Bisa ora? Kabeh Apa? donga iki nggo proses Nah, kok. doa itu yang selalu langsung diijabahi Gusti Allah. Sing diridhoi Langsung enek. apa kuwi Mas? Doa makan. Lho. Kok iso Mas? Nek doa makan, Iya. Allah mabarik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kan langsung mangan. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong langsung Lah mangan? aku lho. Lah sing mbok pangan ra enek sapa sing mbok pangan? Lah iku oleh saka Pak Heru langsung mangan aku. Kok sing dipangan ra enek kabeh pangan. Tak cek duit. Iya. Duit meneh. Iya no. Ya, siap. Coba Mas, cepongmu gini. Ya, coba. Pelok. Karo ki aku. Apa tembange? Tuh. Pakai yang agak hot toh, ya. Nem. Oke. Deg-degan dek. Rame ya kene. Deg-degan. Apa iki sing bimbing aku to? Iya no. Oh piye carane, Mas? Masa dodok kaya Yogya aluse rame rada kepiye ngono. Oh, iki mau di ngono. Ah iya gawe cep kok iso. Deg-degan. Gadul, Mbak, gadul. Kok gatil dalange iki jan. Kowe gak lagu ya. Ya, coba. Deg-degan dek. Mosok ngalat. Kuwi jane sindel apa barongsai. Deg-degan dek. Pancen bojoku kuwi mbiyen laire idam nyambe. Aku mangkat enek wong bedol nyambe. Nyambi niku napa to, Pak? Berarti metune sesuk nyambe. Nyambi iki apa? Mboten lho. Ya, ya. Deg-degan jantungku deg-degan cari kane atuku Iki nganggo joget ora? Ya. Iya. Coba Saja klutuk lho, klutuk. Pak Sun. apa? Wah, Mas Rudi gareng Mas Rudi. Iki Mas Rudi Bandung tak wipun Mas Rudi. Mas Rudi gareng. Oh iya. Wong usul aku nyapol. Monggo diparingi monggo. Nggih. Monggo. Nek niki betesan niki betesan. Nggih, monggo. Lah nggih. Niki betesan. Niki pun gadah napa-napa pun gadah niki. Kowe nyapol kok nusul aku lu nyapol. Wis Apa to kalau suwi nyapa to. sampai yo tau dadi nom. Nah, Kene. Lungguh kene. Terus rasa Mas ning kono ae. Nggih. Kok yo dimaklari neh karo. Nggih. Ngono. Mas. Kene lho lungguh kene. Le
Wis ngene. Nek mriki Mas. Eleh empuk kan iku wis mbok dalu separo. Ora. Siap. Siap. Jadi terus nduk. Yo. Tatapan. Tetep ini. Iya. Mas sampe ning kono sih ya, Mas. Mas di aduh, Sampe ning kono sih. Nah. Ngono wis. hati-hati aja Anu karo wong kondang gayane terus di nerokne aku ngene. Pasti barang-barang nerokne aku lho wisane. Ngene lara aku nek no masuk. Gacekane. aja cetek ya Mas. Jalur separuh katanya. Ora. Ning yonine padha, Mas. Iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Heeh. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe taun 2010 ya kaya Mas Gareng iki. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sopo Iya. sepuh? Piye tadi kowe kok ngene aku sepas. Lho wong iki bakale ngunduri tuwa to, Mas. Ya aja mikir ngono saiki wis enom kabeh akor kowe nek galak-galake wong. Ojo sepuh. Yo le. Iki sapa ya jane? Sing diwe sepuh yo le. Lho awake dhewe iki Mun koyo ngene ya. maco. Wong sing mereneng kaya ngene. Meneng-meneng mbok kelingan ning rumah sakit Isah ngono kae. Ora kok dadak rono ta? Ah, apa? Rumah sakit tadi. Oh, tak. Coklit kok ngenggangi aku. Aduh. Lha apa nek dalang sing ndang dicaneti. Loro tak gawane jero lek kok kon ngijoli dhuwit ta. Yo, ora cetha. Ayo Dene. Dilanjut. Deg-degan. Deg-degan. Atiku deg-degan. Mas Gareng so sampean Mas Gareng. jo. Iki sapa to? Sapa ta lali ya nek wis. Sama kok lali. Bar lali. Mas Gareng lali iki ngono saka ora. Nek wis tau lho lali. Ora sambung-sambungan. Lah kenapa to? Ya ora saking nangene. Sajae pengen mau piye kok ya. Makasih mboten kok ya. Masa lali? Masa lali? Iki ta. Sinden Jogja dalang Paitun lho. Pantun meneh. Kok Python iki. Tongone catet-catet ngene Tukang Aku tukang tapen ning selipan lho, selipan. sinden Jogja sapa to? Loro iki kan Jogja semua. Tatin Totit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Wale. Walik, Mas. Wale. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Sendul. Mripat. Mripat presakno.
dalan nek wis engko mek ngono. Hei. Mripatmu piye lah awake Kae dhewe. kok ngomongne periksaan mripatmu. Kono dhewe kupinge butuh diperiksani. Yo aman. Masun iki tengen-tengene wong sak donya ki Masun ya. Aku ping Pagat tak ewangi Mas jenengan. Iya. Sehat sing penting mulai sekarang sak teruse. Amin. Wis ora wani ngrokok. Kak, Kak wani Mas. Wani ya, Mas? Kak wani. Mas, Udut. Mas Kereng, Bang. Apa? Masun ki saya wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok. Pancen yo sementara iki isih rung iso tuku. Dadi Kok temen ngonyek ngawur ya. Iki sambene reno-reno ya. Bapak mau bicara apa, Mak? Pak Heru. Oh, menika selamat ulang tahun buat Kang Wayah saka Mas Heru menika kadang kula sepuh. Pripun Mas Heru tembangin apa niki mengke? Sudah itu. Pak Heru menika wes iki the best kota Blitar menika. anu sing nembang tole gareng. Nggih kalih bakso Tatin, duduk Tenisa, vokal. oh lokal. Lokal. Nggih. Gentenan ya, Cek. Nggih. Pancen Anu, pancen Batin ben lenggari nggih. Oh, ngrok sik lho Dintekne sik, dintekne sik. Lho iki sik to. Jenengan iki mosok ora Sinten anu sing misuwun? Oh, Mas Heru. Wo anu. Sapa kae? Hani. Nomor 3 kaitan ka lho. Susi. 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 Susi si milik iki beleh-beleh niku to? Oke. Nggih. Ya, betek sik nggih, Tapi ditekne sik janda barune. Nggih Mas Heru, siap. Nggih Mas Budi matur nuwun rawe. Siap, Mbah Nuwun. Oh iya. Teratapan. Mendingan janda baru Alhamdulillah. Anu lho. Mbak Tatin. sih. Pripun, Ma? Aja mulai lho. Boten. Bola lha Mbak Tatin. Langsung mulai. Lajeng napa? Tega, kuwi mulai saiki. Kowe Oke, wangsule nggih nyarani Oke. tancep kayos. Siap, Mas, menika nyuwun pangapunten. Nyuwun Menika wedal. nyuwun wedal menika wonten sesule saking Banyu Ing samangke Tentu saja kajatan niatipun nggih menika ulang tahun. Ero. putra panjenipun. Aku sekali maneh kaya kumbu karno ngene. Omong Jare omong ususe rung tak sehat lho. ora to koyo. jare Iki piye maksudnya? anu menika ulang tahun ingkang Mas wayah. Heru, mriki Mas Heru. Nah. Nggih. Putune. Menika Ulang tahun anu ini. dipun tampi rumiyin mungkin kalian Ini ajate ganjaran. ulang tahun kang wayah Mas. Panjenengan doa riyen kesanipun sembur tutur panjenengan. Sing mbok tuwa yo. Astagfirullah. Iki dungane awake dhewe ramadi yo. Ya sapa ngerti kanggo wong liya yo. Nini semoro bumi kaki semoro bumi bumi bapak kuasa kebatan bapak kau stiri aku manbungin iri aku dengan kata kasih kata kata Terakhir lali rapalan iki. Dia iki nyeluri danyang dindi ra tekan. Danyang dindi ra tekan. Danyang ini kok ngatiri danyang kono barang. Tuh koyo lali iki sing arep rada batas sing terakhir kan. Kowe tak critani iki donga tenanan. Donga yo sing pertama rada jelas, sing terakhir Aku lali. tahu sampetan nggone iki nyeluk danyang sak desa diceluk kabeh. Sitire aku marani bumi pura musing ika bakal danyang lekok ngriki enten lepatene kula nggerne kula nyuwun pangapura. Ngono terus bar iki digiarne Niat kajanipun. sing dongani sapa? Panjenengan no. Kowe iso, Nduk.
Lah, Niki mondok suwi kok ora iso ndonga. aku ning ngene Aku nek ndonga ora nek suarane. pon. Kula ini mondok lho, aja sini-sini kula. Dadi aku pengen ro kowe ndonga. Mondok ning ndi to, Mas? Ning pondok Ramadan iki aku. Yang saya niki ulang tahunnya 70 nomor setunggal. Nggih, Pak Heru nggih. Namanya Elden. Nika. Amin. Elden. Mugi-mugi dadi wong sing bejo. Amin, amin, amin. Wong sing bejo iki sembarange mesti penak. Penak. Nggih, nggih. Wong suksesnya dhewe mesti bejo, tapi nek bejo mesti sukses. Nggih, amin. Nggih, terus. Lek nek lupute putu kula nyuwun ngapunten. Nggih. Iso dadi aku dadi wong tuwek, nek iso ditutur sing apik, tutur umur sembur. Iso nglakoni kabeh nek iso salah sijine. Ngoten nggih Pak Dalang Rudi. Muga Kula sanes Rudi. Sampeyan ki pas donga kaya-kaya ketutupan, Mas. Kaya ketutupan. Begitu doang kayak ketutupan terpal. Mbak Elisa, saya dulu pernah di Palu. Loh, lo kok Di Palu saya. Kok betul orang apa di Palu? Sukses saya itu dari Palu, dari Sulawesi Tengah. Alhamdulillah. Saya dari Jalan Pramuka dulu. Di Morowali pernah, di Poso pernah. Saya di Parigi pernah. Sing dereng nanti Turi. Temu di mana? Turi. Tinggal. Ini sampean lho. Jenengan kok jadi turi kok. Sing urung dadi teroris. Kok boten. Dulu Pak Rudi, Pak Anu, Pak Sun. Ya dolan nih. Donga Jawa. Donga Jawa kena, Arab kena, Mekah kena sembarang. Pak Jani nek kono mike kuwi donganono kok kono ae. Jole jenengan Pak Jani Ora Arape. Pak Jani. Pak Jani. Pak Jani sing gunang penerus nih ya. Rene. Oh, layano disangoni kon donga lho kok wae. Kaya ngono ya. Untuk sing bener dongamu lamun donga aja kesusu bendak teng gratul nek nganti keleru welake aku. Bab kuwi makil aku. Wes. Nuwun sewu nggih sedaya mawon. Menika rakit ambengan sak perlu kangge ngulang tahun putunipun Pak Heru Erden. naminipun Erjen mugi-mugi Elden, Pak. Elden mugi-mugi sageta lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi acara berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan donga ujeng Amin. teng sederek kula sepuh anen sedaya. Aturan ngawruhi dumateng sederekipun Kedat sekawan gangsal kanggo tengah pranipun dilujengi panipun sing Elden sageta lestari widodo sageta dados tiyang ingkang sae kados simbahipun menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan tambahan donga lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Nggih. Saturan tasih gadah jadwale nggih menika ngaweruhi Kakang kawah hari-hari sedulur tuwa Kang Madha Rupa kang lair bareng sedina pranipun dipinulujengi anggenipun njagi amongipun si Elden sageta lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan donga lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Mekaten anggen kula biyaraken mbok bilih wonten kekiranipun ingkang Maha Kuwasa ngabulana ingkang dados niat kajatipun Pak Heru nggih. Dongaipun kula nyuwun Pak Budi. Oh nggih. Pak Budi. Iki mang Pak Jani mang jane kon ndungani tapi wis dikajatne ra apa-apa dadi. Pak Budi. Komplit kajatan. Komplit Bud, kok malah. Bud, dongamu Bud sing donga oleh kumarai kaya Sing jelas, Bu. Biar anu si sama Nanti lali tak kamplengi di kok. zaman untukmu gelap ya jelas kita ngawas Bu. Nuwun sewu niki donganipun donga Jawa nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Windu tawa, taun tawa, sasi tawa, dina tawa, jaka tawa tawi tawar, tinawa mring Hyang Maha Suci, Gusti Allah mujudaken bumi langit, telenging bumi ana banyu air jam-jam, putih warnanira, wadahira tong bata,
pinangsang Syekh Subakir lasne lengkir ana udan tangis sindung luwet pagebluk lamur ya Elden ratu ning umur terus lali Sik lagi kadung series bebut. Tarungan tenanan lho kowe. Kowe lek ngatek kae guyon tak perlu untung meneh lho. Kadung serius sik katon umur satu tak kira melengki kanu lho kok apa terus iki. Oh, ana sindung pagebluk lamur ya Elden ratu ning umur Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati masihun wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin amin. Amin. Terima kasih ya, Bud. Yo lali banget Bud. Layakno dadi ndengenane nyalone juru kunci maite demo gitu. Iki mau jane malaikat wis seneng. Arepe dinilai 100 bosok ini lak rugi 50 gitu. Nggih, anu ya Bapak Ibu. Terus nembang. Nggih, pun mugi-mugi ingkang wayah mugi-mugi dados wayah ingkang bejo. Amin. Mas Rudi. Amin. Amin nggih, Pak Heru. Jenengan jan Iki wis oleh dipangan ya. pun. Sampun nomo. Tembang ini Mbak pundutane Pak Heru. Mbak Susi. Susi iki ndi ta? Dengaran nggih Udi biasanya rumpi. Aku perkara nggih rumpi iki rumpimu kene ning nggonku lho. Rompi mek sitoke keri nggonmu ora kok balik-balekne lho. Jane mau arepe gawe rumpi macan kae. Heeh. Lah gane dalang iki lemeke ya macan. Akhirnya timbang aku dilemek to karepmu. Iya. Lembah Pak Susi. Iya. Poso ya. Niki Susi latah niki. Ambil nggih, Mas Jun. Tembangnya apa itu? Alhamdulillah panjenengan. Alhamdulillah. Rene numpak apa? Kapal sikil. Iya. Kapal sikil. Kapalan jenenge. Mlaku. Numpak kapal sikil. Nggih wong celak mriki. Kenal kali Mbak Tati nih kau. Mas Suci, Kanca sekolah. Nggih. dalam Niki ta? Badan. Sampeyan nganjuk ya. Rondo niku, Pak. Gleduk. Jadi kula ngledok, Pak. Lah berjo ki sapa sing berjo? Bener. Sopo? Gleduk. Anu sing berjo sinten lho asline Pak. Kula ngledok, Pak. Gedung niki. Nggih, tembane apa sing ndi? nek omong rada suwi, masun rada lapar. Ora wae. Kae dititati Ora mungkin dintekne. Tanya apa? Iku digo mulai dienggo sahur keluarga. biasanya didang. Ora cetha ya. Oh Dewa Tresno. Nggih, terima mawon. Muga-muga Kang Putra utawa Kang Wayah Di Elden dadi bocah sing kakung nggih. Nggih. Kakung dadi bocah sing saleh, sukses kaya bapak lan bakunge. Allahumma Amin. Lagune Dewa Tresno. Dewa Tresno. Pulang